Ya nek misale tak dol kabeh, apa ya kowe iki ndek dhuwit. Lah kaya ngonyek men lho iki ya. Lah terus? Tak denge dhuwitku moncrat e. Apa ya ndek dhuwit tenan iki? Dhuwit iki. Nah, Bos. Mbak. Bapak arep utus Mbak. Iya, Dek, Mbak mau lho njut tukone HP. Ih, asik. Aku juga ndak tukane kacamata lah. Lah kacamata mbok apa arepan? Aku isin lho, Mbak. Anger dolan melek domong merem. Tadi kan nganggo kacamata kan gak ketara. Makmu rene tak omong. Pamane. Sampeyan iki piye to, Jeng? Jarine arep nukokne jeroanku. Kok malah janjeni anake wedok tuku HP barang. Kabeh janjeni kaya caleg wae. Caleg piye to, Bu? Bu, iku jenenge aku ki tanggung jawab. Aku ki contoh lelaki tanggung jawab. Semua kebutuhan tak cukupi. Halah. Wis ra percaya meneh aku. Ngene iki coba Brambang Bawang wis entek. Anak wis njaluk bayaran sekolah. Ini kan aku meneh sing kalah. Ora. Wis mesti engko namun tak tukone. Rasang gaya aku tambah penting ngene iki. HP kok ngene to iki. Mosok ditulis L metune Z. Jelek HP ini. Pak Bu pokoknya gena rene. Rasakan alasan pokoknya. Ndak rene. Jane ngopo bengak-bengok. Pak Bu rene jabong. Ngopo neh dhewe iki? Ngomong aja jabong. Apa? Pak Bu pokoknya aku njuk tukone HP. Iya. Cek Padil jare njuk tukone kacamata. Padil barang kuwi. Yo. Piyo nek carane ngono kuwi ya rambuté pakmu iki sok gondrong meneh nduk. Ganti adikmu Padil. Ayo. Nang, Padil. Tak omongi. Kowe jare njaluk tukane kacamata. Lah iki ngopo? Kerjananmu lah ya gur ngarit sekolah. Lah apa ben ketok ijo kabeh sukute ngono kuwi iki, nggo kacamata barang iki. Aku isin lho, Pak. Lah ngopo? Lak dolan iki domong ngantuk. Dadi kan nggo kacamata kan gak ketara. Oh iya. Ku, Pak, pokoke jeroanku didhisikne. Iya. HP dhisik. Kacamata dhisik. HP. Kotang dhisik. Wis tenang. Engko kabeh tak tukone sitok-sitok kabeh. Kabeh kok kelunasan kabeh. Pokoknya HP dhisik titik. Kacamata dhisik, Pak, titik. Aduh. Kamu pokoke yo sing didhisikne iki kotange dhisik, titik. HP dhisik titik. Iya. Kacamata dhisik. Iya. Pake, kotaku didhisikne pokoke. Iya. Endi coy kira teko-teko.
bojo wis ngetak-ngetak karo anak sembarang iki. Telepon dhisik lah. Sopo iki sing nelpon? Halo. Coy. Posisi nang ndi? Iki wis tekan. Oh iya, langsung menggok wae. Menggok ning buk iku. Ya iki sak minggu. Woi coy. Amit mbek teko. Aduh soalnya. Ora apa-apa lah. Sing penting gendang tekan aku wis seneng malahan ini iki. Pusing aku nang omah ngrasane. Serang wong telu ngene iki aku isane. Lan dia wis ngerti tol. Rono ya. Dipilih wae. Saiki wedhusmu wis ngerti tol coy. Iki sing apik-apik iki nang bojoku ra entuk didol. Lah apa? Alah. Sing didol iki kon sing gudiken. Lah, Iya ra enak kae. Gudiken siji kae seneng pojokan. Soale sing apik-apik arep dimu dhewe. Iku ki bojoku ngomong, ora arep tuku kotang, kacamata karo HP. ngedol wedhus gudi kan. Iya. Iya, yo. Kae sing ana delok kae, siji sing arep tak dol. Nah, iki. Iki sing gudiken iki sing arep tak dol. Sakmene banyak mbok koro di siji. Ya nek misale tak dol kabeh, apa ya kowe iki ndek dhuwit. Lah kaya ngonyek men lho iki ya. Lah terus? Tak denge dhuwit kowe montrat e. Kaya ndek dhuwit tenan iki. Dhuwit iki. Astagfirullahaladzim. Wis lah tak dol kabeh lah wedhusku grene. Nyah, kite, esuk maksudnya teko. Iya. Waduh. Tak dol. Soalnya saya. Yo, Sesuk juga ditayane ya. Yo. Wedhuse. yo sampah, santai wae. Duit kabeh. Oh, nek ngene iki carane sida kabeh ketuku. Raketang wedhusku kedol kabeh. Kotang ketuku kabeh ketuku. Entuk duit. Akeh, alhamdulillah. Matur suwun coy. Kau bagaikan dewa penolong. Usaha nggak pernah mengkhianatin hasil.